nggih ngoten iki. Para besang semara bangun cepat tumpo hari Kadyoyun kanu bro menapa leres bilih menika panengan Pandhawa satriya Madukara jengandika Raden Arjuna. Ya pancen dasar kepara nyata kuwi sapa buta. Kala tanpa rupa kula menika ratu saking Guwa Barong nami kula pun Jata Gimbal. Wontenipun kula manggi dhumateng dikon nyuwun pangapunten menawi atur kula menika singlar ing tata krami. Sejatosipun sampun kula ndhakaken ing malah saya mubah babal katresnan kula. Kula piyambak nggih boten ngertos ing menapa ing atasipun kula menika wujud buta. Kok kedanan kalih piyayi putri tur sampun winengku ing kakung.
Mbok menawi wonten lilaning penggalih gandeng paduka menika garwanipun kathah tunggal kemawon badhe kula suwun Dewi Wara Sembadra ingkang nyungging batos kula Raden Wara Sang Arjuna wis munira kamanungsan sawanya gendrek manis liringe dikaman yen Prabu Jata Gimbal Purbanama wong lanang iki bakal timbul kanepsane lan kamurkane lamun to siji dijarak anake loro dijawat bojone kowe warang tata lanyo-lanyo bakal jarak perkara karo wong Madukara nanging kula nyuwun gandeng garwa jenengan menika pirang-pirang setunggal kemawon kula suwun sing ndok jaluk bojo pepethingan ndak ulungake bareng karo jebole dadaku rimah-rimah balunge njaluk Prabowo Murmuti bani jemparing tatas janggamu. Nggih riyen, kula tak petung karo dekne mesake lho Nira.
Sapa iki? Diwanuhake Lurah Karangkadempel jenengku Semar Badranaya. Oh. Sing kondange danyang tanah Jawa ya sing do ngandel ngono. Kowe kedanan karo sing jenenge Wara Sembadra. Pancen kepara nyata. Yen Janaka tak jaluk sarana alus ora diulungake rudha paripeksa yen blek ilangi nyawane. Yen pancen kowe tresna tenan karo Wara Sembadra, wujudmu buta kaya ngono mesti dheweke kamigilan. Melu wong ngeningke cipta, tak salini wujudmu. Aku ndok salini piye? Wis ganteng aja nglokor terus. Lah piye? Lah ngono ya ora patut no. Sing alus no. Kyai Badranaya. Nah, itu yang ku cari. Ngoten niku. Merga sampean pun kula dandani jebles Ndara Janaka ya Ndara Arjuna ya Ndara Sarmadi. Anu Permadi. Ayo manggoleki jantung atimu Wara Sembadra. Yen wujudmu kaya ngono mesti dhek gelem maturmu. Sapada tumiling ngangulati Ospito metemintakan warning midaring tahaman kowe sing jenenge Sembadra. Pangeran Arjuna karo bojo nek nganti lali njur piye? Ya genah lamun to aku Sembadra ya Bratajaya panjenenganmu Pangeran Arjuna. Ya pancen dasar kepara nyata. Aku kangen kelawan kowe Sembadra. Tanpa beda kelawan aku ya kapang karo panjenenganmu. Delalah kok ya ketemu ning tengah alas kaya mengkene. Kok ning alas to pangeran apa berperang cakil. Cakile nyaron. Tak tapuk lho sing ora. Aku ora kena pinambengan gengku duwe rasa sing semune bakal dadi srana marem antuk jatining pamarem. Nanging iki nang tengah alas yen mapan ning sono patenggan kuwi wis lumrah kuwi wis kulino
aku kawan kowe bakal carem asmara ana tengah ngalas kene sak ngisore wit gedhe sak dhuwure watu gilang kae. Endi kae mburimu kae? Satobat dadi aku kok jak karon sing sak dhuwure watu kae. Kuwi yen gelem. Satobat tobat lambok iya. Ayo. Wis ngasta pecut po durung. Kaya mbiyen kae. Sorry aku mung nggawa lilin. Ayo rene selak keder. Nang pasasat kaya kombang ingkang ngubengi sekaring ngedeng mekrok. Mangkono wis pono kang dadi paningali den cecek nganti tapis satemah marem antuk jati ning pemarem. Kekejer kaya mangkono nadyan to mung sak kemprangan mung sak mareman parandene wis bisa bebangkit lawan rasa tentrem nanging kagiat sotaning galih pawongan kekalih dupi salin sloga badar dari wujud nenggih jata gini jata gimbal. Sabar pisan randuga mono nek lakon kaya ngene. Layak to sing jenenge Janaka nek geleman kaya ngono jebul kowe kakek. Ngatasi kakek ngadi kanca saresmi kaya ngene iki lakon. Karepe dhewe aku karo kowe kena pangreka daya. Wah, dalah. Mongko aku wis nandur wijiku ning anggamu jata gini. Muga-muga ora dadi bayen dadi iki bakal nampa sukerta gedhe awake dhewe. Mebrangino semuk banggang harumno kadinetraning ukarapo sataning ukiloring kanikara sakatar om lerwu sing winipanco lawan pepetoking ayam ono komarik nam mestu nama negari gending pitu ing sloga himo surem sorote
putra pambayun saking Prabu Janinraja ingkang ngambararum kasulistyaning nggih Dewi Kuntul Wilanten wasemolang ing penggalih kuwatir awit dumugi samangke dereng wonten ratu satriya ingkang kuwawa ngasoraken kridanira sang Gagak Baka Beblarung-blarung kang dadi pamikir sang mata yen nganti putra putrinira kempong pira jambul wanen datan antuk garwa minangka sisianing rasa mangkono sigra sang Prabu Janinraja amiji dhumateng ingkang putra hanenggih Gagak Baka podhang binurian janget tinelon denen sowan mangadhep wonten ing Pendhawa Agung Negari Gendhing Pitu kula putraning sun sira iku waswanci pisak lan senenge wan yo kulin nang arep becik sira nang praja ya jagat ya dewa ya Bathara mugi paring pangayoman marang negara ing Gendhing Pitu Gagak Baka lan uga kabeh anak-anakku sing cacahe 40 anak 40 sing mbarep pawestri wadene sing 39 kuwi mijil jalu Ripalungguhan iki kabeh ndak timbali ya mung bakal ndak kanthi padha gelem mikir marang kahanane praja ing Gendhing Pitu magepokan kelawan Mbak Yumu iki sing kok dekake sayembara perang. Wis akeh para ratu, para satriya sing padha munggah ana ing Blabarwaja Kenteng Kawat ning nyatane ora ana sing mangga puliya racake yen ora cacat ya mati mergo kridane Gagak Baka lan kabeh adi-adine. Nuwun sewu. Kanjeng Rama Dewa Jijimat sesembahan kula gadhahi panggayuh utawi krikat niat ingkang luhur.
Kula kepengin Mbak Yu kula kuntul wilanten menika kagarwa dening satriya ratu ingkang bener-bener santosa lair batosipun. Kula pitados bilih satriya ingkang saged ngasoraken dhumateng Gagak Boko menika mangke boten namung ngayomi dhumateng Mbak Yu ning ugi ngayomi dhumateng negari Slagayama mriki. Pramila nuwun sewu, kula suwun Kanjeng Rama mangestoni ngantos benjang menapa tetep badhe kula gelar sayembara perang menika. Ning mesine kowe iso nyawang. Wis pirang-pirang sasi ora ana satriya sing iso ngalahke kridamu. Yen nganti kedawa-dawa sesasi, rong sasi, setahun, sewindu nganti pirang puluh tahun, mongko ora ana pawongan sing bisa ngasorake kridamu. Apa kelakon Mbak Yu mugi dadi prawan kasep wis tuyuk-tuyuk urung winengko ing kakung. Bak kuwi kudu ndok pikir Gagak Boko. Kula aturi pitados Kanjeng Rama. Pangandikanipun para pinter jari siji pesti loro jodoh telu wahyu. Mangke menawi pancen Mbak Yu menika sampun ketemu jodohipun boten badhe kirang dalan mesti wonten pawongan ing saged ngasoraken kridanipun Gagak Boko. Yen dirungokke tembungmu pancen bener. Aku mung takon, njur sok kapan tekane satriya kuwi? Mangentosi praptane sang anyar katon. Anyar katon piye? Siap ning kanjeng akbar pancamun sarat dinan lera kaponeng suram sorote tan padang kasolan pajaring warna menggegono dasaring mongso katigo patang ketikang sayang gongkoro Prabu Janin Rojo aku panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara ingkang prapta ning prajamu kene palajalan sing andika Raden Werkudara sampun kondhang ngrebeki jagat ing Rekaprawiran lan ugi kautamanipun para Pandhawa. Dhuwure palungguhan iki aku teka kene mung ngelikake karo kowe lan anak-anakmu kabeh. Sawangen ana alun-alun bleduk mangampak-ampak. Bumi sing becik subur lan suci disiram nganggo getih menungso sing kedanan karo anak wadon. Wongko sing jenenge wong bebrayan, wong bebujuan ki netepi dawuhe pangeran. Ya kene dadak nganggo pangorbanan sing kaya mengkono. Aku kelawan kowe ditandur ning alam padang supaya ngrembakake rasa tresna lan asih. Kowe bakal nyangga